cek. J. Ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarep dong Mbak iki sing jawab. Jawabe iki mau ngene lho ning jawabe ngene anyar. Oh, anyar. Anyar. Nggih, Sing anyar apane? anyar. MC-ne anyar. Padahal gelek didelok lho ya. Monggo diulangi sepindah malih ning. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. J. Matur sembah nuwun Mbak cantik. Oh, Mbak Minul matur sembah nuwun. Diwanjeri kene. Monggo. Jenengan Sampun. kula sampun. Nggih, saderengipun dalem maturaken sugeng dalu ugi mboten supe dalem maturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe matur sembah nuwun nggih kagem sedaya bapak-bapak panitia. Ugi matur sembah nuwun kagem ibu-ibu PKK nggih ingkang sampun paring pasugatan kagem kru Budi Wijaya. Ugi mboten supe malih ning matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki Dusun Babatan. Nggih. Matur sembah nuwun sanget kagem sedaya warga Babatan. Mbok pilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun utawi ngerawuhaken sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Kusian Jombang ingkang dipun pimpin Kang Mas Didik Purwanto alias Mas Winten Gundul. Nggih ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang di depan. Tidak saya sebut satu persatu nggih. Ngapunten sanget masalahnya akeh. Matur sembah nuwun sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Gundul TV, Budi Wijaya TV. nggih, Budi Wijaya TV. Wonten apa mawon ning Ludruk humor, cerita-cerita humor Oke, wonten YouTube yang terbaru Deleweng Anti Galau. nggih. Oke, mboten supe ning ngaturaken sembah nuwun sepindah malih kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking pundi Mbak? saking sabu seluruh sabu matur sembah nuwun. Saking Samudra Group matur sembah nuwun. Ugi saking tim pedhot jalur langit matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking Trans Jatim matur sembah nuwun. Ugi kagem Abah Kusnan matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi sinten malih ning Abah Warsono matur sembah nuwun, Mas Temu, Mas Singer matur sembah nuwun. Ugi Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih, langsung kemawon ning acara salajengipun, acara Bedayan Sekar Sari. Sumangga. Saking Segodo Bancang ngapunten tarik sugeng rawuh saking Lamongan Tikuk matur sembah nuwun. Ali-ali jembar kuningan dilali-lali saya kelingan abang meneh ora luntura wong sing ijo malih putih bejang meneh ora ngoyura sing duwe bojo ranate mulih
Sampai ki grup balung panggang PT Agrep nggih Mas Iqbal matur sembah nuwun rawuhipun nggih untuk yang perdana ning sumangga kita panggil Ning Adis bersama Ning Dias. Inilah dia penampilan Ning Dias bersama Ning Adis. Mali putih bejang orang loyora sing duwe bojo rana dewe. Di belakang Ning Adis saya tampilkan Ning Marsya bersama Ning Sanana Disco dan juga Ning Rani Asmara. Tolong dikasih jalan ya. Sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Omah gendeng tak saponane abot leninting ya tak lakonane mundut klambi ning pasar babat tresnaku suci donya akhirat. di belakang Ning Rani Asmara akan saya tampilkan manis Jawa Timur Ning Nyantika Dimasari Ning Putri Agung Sedayu. Bisa ngembang rapi, bisa nyulik, bisa nyawang rapi, bisa nyanding. Wangi yang duduk sumur kari nyumberi para melu ngombe tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Sing duwe horeke Jombang dan juga seorang mua Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempong. Cek.
bersama Ning Ani Wulandari. Di belakang Ning Ani Kumala saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya Ning Titin Subayu bersama Ning Susan Warsono. Di belakang Ning Susan saya tampilkan peranan penting peranan. Lah ya aku ngomong peranan, sampai ngomong apa? Ning Vikum Sukrisna dan Ning Yuni Suyanto. mati dulu. Di belakang Ning Vikum saya tampilkan masih peranan penting Mbak Inge, peranan. Nggih. Peranan-peranan penting Budi Wijaya Ning Rizky Kastianto, Ning Sartini, Ning Sartini Fandiansah.
Tiga senior-seniornya Budi Wijaya ning Yayu Karmala saking Lamongan, ning Mary saking Mojosari, ning Irma Arifin Ngusian Jombang. ning Mariati Mbak Inge, genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gening-gening manis campur sari masih bersama Delebong Anti Galau, dan juga Trio Irama Jos, THC Audio, Fortuna Letin idolaning arek Jombang. Sumonggo.
kita joget lagi bareng Budi Wijaya loh. Iya Haji Audia terima kasih para Luna Lighting senangan selalu menjaga tinggi wong sira sing tak tresnani nganti saben daeng bumi sira tetep tak obati Jawa Timur tak obengi buka kabeh Jawa Tengah tak berani Jawa Barat ora diri nanging ra ono sing ngerti sayangku seribu sayang cinta cintaku sejuta cinta rindu rinduku seratus rindu wong bagus sok kapan bisa ketemu wong bagus mbok enggal bali aku mung setia ngenteni cinta cinta aku cinta cintaku sejuta cinta terima kasih. Satu dua dirinya hatiku 3D jalur langit di polo siap polo Aku bangga kepadamu jadilah jadi hatiku kasihku sayangku kasihku sayangku sayangku. Terima kasih yang Bajono. Yuk, monggo tadi ada yang minta tambal ban. Bacedor, bacedor, bacedor. Ono bacedor. Wah iki mesti rezeki nono. Bacedor, bacedor, bacedor. Ono jamane isih-isih rezeki tambah tambah tambah
Budi Wijaya iku lutruk andalan neka Mas Budi Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang J Mbak Inge Ning Mariati J Mbak Inge kuloten mriki Usahlah sudah acara bedayan Sekar Sari. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur. pelawak kondang Ibu Budi Wijaya yang akan diawali Cak Aris. Gini, saderengipun kita mengundurkan diri. Kita mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada kata-kata yang kurang di hati pemirsa semuanya. Saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.